Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu larani ati. Ati tatu wis ora bisa ditambani. Wis ora bisa tak dedepne yen ta weruh sliramu jejer dheweke andom tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya. Ngeku. Oh, ngekune. Oh, Mitra Jaya kok. Oh iya. Oh, Mitra Jaya neh. Diingi ya. Gusumu ki lho. Piye? Apa ngantuk, Mas? Kedingi ora praya produk ngantuk. Lek ngantuk ya durwa, minta openane. Tak sesuwun enggalo paringan eling eling marang keluarga tansah nyanding pangajap rina lan wengi bola bali mbok aja ngarani ati.
radio syuting. Semoga kang kondur dhumateng para kadang tamu matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih, niki wau